Rene tak kandhani ketemu maneh karo aku Ibu Emi Sudarwati saka TPM Kinanti Murna Bojonegoro Jawa Timur. Ing kalodhangan iki aku arep maca salah sijining dongeng saka buku Sinau Karakter Lumantar Dongeng. Sing arep tak waca yaiku kanthi irah-irahan prajurit tawon njaga sendhang gong. Rungokno ya. Ing desa Gunung Sari ana sawijining panggonan wisata. Jenenge yaiku Sendhang Gong. Panggonane isih alami tur edipeni. Ana sendhang sing diumeti alas lan gunung. Uga ana guwa ing sajroning gunung iku. Ing jero guwa iku urip 5 tawon. Jenenge yaiku Wildan, Bima, Valdi, Mela lan Ajeng. Kalimo tawon iku urip rukun. Kabeh tawon mau sregep nandur wit-wit ing alas kasebut. Kita yaiku prajurit tawon. Bengoke kalimo tawon mau meh bebarengan. Ukara kuwi tansah diucapake nalika metu saka sarange. Enteni, bengoke Ajeng. Si ragil iku tansah keri oleh tangi turu. Ayo cepet, saute Wildan menehi instruksi. Iya, tugase awak dhewe isih akeh lho. Kudu cepet, tambahe Valdi. Iya, sabar to. Aku lho isih ngantuk. Enteni to. Bengoke Ajeng maneh. Bima enggal bali mlebu ing jero guwa, dheweke langsung nyeret Ajeng saka panggonan turune. Dina iki kita arep nandur apa wae sing bisa ditandur. Pokoke sing bisa ndadekake sendhang iki endah. Guneme Mela sinambi terus miber tumuju sendhang. Aja mung bisa nandur, nanging ya kudu diramut, saute Wildan. Sarujuk. Tanduran uga butuh dipupuk lan disiram saben dina. Tambahe Mela. Satekane ing pinggir sendhang, tawon-tawon mau njumblak banget. Pranyata akeh uwuh mblasah ing sajroning sendhang. Uga ing sakiwa tengene sendhang. Hei, sapa sing mbuak uwuh sembarangan? Bengoke Bima. Kabeh matane tawon-tawon mau tumuju ing sendhang. Kalimo tawon mau nesu banget ndeleng uwuh-uwuh iku. Banjur kepiye penake? Pandangune Ajeng. Minangka ketua prajurit tawon, Wildan nyuwun supaya kabeh nginceng. Menawa ana sing konangan buang uwuh sembarangan, para prajurit tawon iku langsung enggal ngentup. Wiwit dina iku ora ana maneh kang wani mbuang uwuh ing Sendhang Gong. Uga ing sakiwa tengene guwa, gunung lan alas. Para prajurit tawon saiki seneng banget. Dheweke kabeh wis bisa nindakake gawe kanthi apik. Yaiku kanthi njaga Sendhang Gong. Mangkono dongeng kanthi irah-irahan prajurit tawon njaga Sendhang Gong saka buku Sinau Karakter Lumantar Dongeng. Nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan saha kirang tata krama. Nuwun rahayu. Kepanggih malih ing crita-crita selajengipun.